Ya jengkaring para pengantin. Dengan saking kursi regu. Niki kula tak nanjake adikku wedok sing saka Mangga. Oke. Kembang Rawe. Kodang kuning Mbah Rawe. Oh nggih. Niki napa malih? Nggih Bapak Camat nggih nenggani, matur sembah nuwun sanget. Mengke mbok pilih kersa dana swanten. Mboten sah malah ngeket mawon mboten sak kathah-kathah kula niku pun to tenang mawon. Pun sekap ya sak monten jane ya. Gendok Lilis. Mangga Mbak Lilis ya. Ya mic-nya dipegang. Mic-nya dipegang. Cik, alhamdulillah kepanggih. Duet napa nika? Aku nek nyawang Cahayu kudu malih lanang ya aku. Mumet. Lho iki apa sulapan jane? Lho iki apa sulapan jane? Kata gara-gara butuh kok. Lah pitekno piye wong ya arep maju ora iso. Masak wedok ngene iki aku. Wis to iya sing penting jalan. Sehat ya, Nak. Alhamdulillah sehat. Tak walah yo ngene iki berarti yo iki sempulur anggonmu merga iki yo cocok ditanjak di gelang kalung ngene iki lah ya aku iki anu apa? Kongguan kae ge tak anggo telak bodo dik emben kae. Oh sepuan to? Ora apa-apa. Lah aku ki tak go nyaur mekar. Lha witakno poso ora nang apa-apa kok. Iki bapak-bapake dipun tari. Nggih. Mbah Demang ngersakaken napa? Podang kuning. Loh, Mbah Demange pundi? Oh alah Gusti Allah. Mbah Demange ingkang nika lho kumisi sak pager kabupaten. Kumis. Kumis. Kumis, kamu kok enggak berkumis? Lah wedok kumis aku turunan kucing kok ya. Nggih. Niki diparisi gunggak wae request saking temanten Kloron. Anu lagu Arab, Mas. Arab. Wo ki lagu hit Arab pokoke. Yale-yale piye? Lagu Arab ki lho. Gak lagune. Heeh. Lestari Pak Di. Lestari, nggih. Wah, banyak banget undangannya. Masya Allah. Halo Lampung. Halo semuanya. Halo
biasa. Kayak wong demo ya. Lah iya. Lah iya. Kenapa kursinya diangkat-angkat Ayo. sayang? Sumuk. Sumuk alah ya. Jangan ya. tawuran, jangan tawuran. Tetap di situ ya. Ayo Mas. Yang dari Lampung yang bisa angkat tangannya, kita lambai-lambai bareng ya. Oke. Boleh joget di sini. Nanti disawer. Yang ngawer saya nanti. Sangat Dewi katon lam-lami mewangi sepi dendane dadari dasar brio ing dadari bagus setia remet sasak apior hati puspito Masih bersama Lilis. Yo. Rasa tresno kang sejati manggih lestari angidung kembang suci nesene sajening sepi Angan-angan kula lono tawang miteri tanpa wangenan Amakun nembus marang kabejan banget manise sinawang Marga bagus setir remet sono sasat apior ring kartiko hati puspito eketro hancang kepi Rasa tresno kang sejati manggih lestari angidung tembang suci neseme sajroning sepi cahayamu hamadhangi saratri dadya kembang ngeati menanganku Yo. Matur sembah nuwun Bu Senior, lajeng mawon acara nggih. Elok ya, Dik. Ini ya. Kita nyapa ta jane iki, kita garakamu ki rada
anu Sri kok Bandul. Kok kandhani kabupaten ya. Bandul ku lho ketok. Heeh, Mbak Utang apa piye? Lha ya aja ta. Bapak Monggo. Demang, sak menika hadicara salejipun pasrah napa-napa? Panampen. Oh panampen. Anjir. Bakda panampen mengke kirapipun temanten mlebet kirap kalanendran ugi mengke foto wonten dekorasi. Monggo dipun Oh nggih, rancikaken. nggih. Hari ini kagem bejeng ngudal, semoga acara panampen utawi suri salira saking panjenenganipun Bapak Dasan. Mereka nyuwun pangapunten sinambi ngranto nggih panampen nganten lumetek wonten sasana Renenggo. Monggo dumateng panjenenganipun Bapak Katena sasana tun swasana kula aturaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi sayyidina wa maulana Muhammadin. Amma ba'du. Nun kaula nuwun dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumaning kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu kula taati. Katur dumateng panjenenganipun para bini sepuh, aji sepuh, para sesepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang satuhu kinabekten. Dumateng panjenenganipun para pangemban pangbating praja, para satriya negari ingkang minangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang satuhu sinumpa ing pakurmatan. Dumateng panjenenganipun para tamu undangan kakung Sumawana Putri mligi katur panjenenganipun Bapak Marijo Sarimbit Ibu Kotrah, para pangarak-pangaranging temanten kakung saking Lampung Timur ingkang satuhu kula hormati. Dumateng para kadang werda, para tanggi tepalih, para kanca ruang mligi katur panjenenganipun Bapak Dasan ingkang kawula sungkemi. Saderengipun langkung rumiyin sumangga sesarengan kawula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit panjenenganipun ingkang sampun kathah anggrumenthahaken rahmat nikmatipun dumateng panjenengan sedaya dalasan kula ing saengga kita sedaya saged makempal manunggal nuhoni undanganipun Bapak Dasan kanthi wilujeng kalis rubeda ing sambikala. Sholawat salam katur kunjung Nabi Rasulillah Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun ingkang kula tenggo-tenggo pitulungan syafaatipun awit wonten ing alam donya punika ugi benjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu undangan ingkang kinurmatan kanthi linambaran trap sila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangsami kawula kumawantun ngadeg jejer matur wonten ngarsa andika sedaya aurat nuhoni pamundhatanipun panjenenganipun Bapak Dasan minangka talanging basa cundhakaning atur sulih sarira ugi tanggap wacana. Panjenenganipun lumantar kawula ingkang sepisan ngaturaken pambagya harja kasugengan, sugeng rawuh kasugengan panjenengan sedaya pinarak lenggah mugi kasekecakna ngantos paripurnanipun acara pahargyan ing sonten punika. Hamba bilih boten sisip anggen kawula nampi
aturipun ingkang sepisan ngaturaken pangalembono anggenipun nampi rawuh ipun inggih punika sayektosipun sampun sawates dangu anggenipun Bapa Dasan badhe karawan panjenengan sedaya ananging kados mekaten ingkang saged katuraken dumateng panjenengan sedaya boten langkung panjenenganipun Bapa Dasan nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang salajengipun inggih punika masrahaken putra temanten kakung inggih putra temanten kakung kanthi lafadz bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim putra temanten kakung kawula tampi badhe kawula rengkuh kados keluarga piyambak mugi enggal saged menyesuaikan dumateng keluarga Bapa Dasan sumrambah dumateng masyarakat lingkungan desa Bungu mriki ingkang salajengipun kala wau hamba bilih pahargyan ing sonten pingko sampun paripurna badhe ngrasakaken nyuwun kundur ananging saking ngengingi bab tanggung jawab piyambak-piyambak wonten griya dalem piyambak-piyambak saking keluarga Bapa Dasan namung saged ngaturaken sugeng tindak sugeng kundur suwang-suwang munggih mangga rahayu wilujeng tumuju dumateng keluarga Lampung Timur mugi mangga ora wilujeng boten wonten aral satunggal punapa mengkaten ingkang saged kawula aturaken menggah nyesuli anjenipun panjenenganipun Bapa Dasan para madya wasana kathah anggen kawula matur ingkang boten ujupana penggalih ndika sedaya kawula nyuwun agunging samudra pangaksami akhiron assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih mekaten atur pambagya rejo. Ugi sudi sarira saking panjenengan Bapa Dasan dening Ibu inggih ingkang dipun aturaken dening panjenenganipun Bapa Katena kula aturaken gunging panuwun. Inggih nyandak laksana dicara ingkang salajengipun menika panutup inggih sumangga mereka perang-peranganten katemben medal mijil saking sasana busana gantos busana. Parimna saking mereka kula nyuwun pangapunten ingkang saagengipun kagem jangkeping upacara ingkang kagelar wonten ing siang contor menika mangki prosesi shooting utawi lestari gambar dipun lajengaken sasampunipun kawula tutup. Makaten saking kula ing purwa madya wisana wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun lan sugeng kondur sugeng tindak rahayu wilujeng saking mriki dumugi dalem suwang-suwang ana monggo ngaturaken sugeng kondur sugeng tindak rahayu wilujeng sak terus-terusipun. Kula ingkang ngayi tugas wonten ing sang contor menika kathah kalepatan nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridawala inayah hidina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.